wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis ora sato gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa. Le mati ki mung ecok-ecok lah kok njur arep dipek. Kurantawati. Kula wonten dawuh, lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya ming pimpen kok digagas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Urantawati kono nyetlika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadakne oleh barang apa? Salah. Kowe ngapa Truk? Ngopo lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso omong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe monggo pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula Lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk, nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Pethel. Gadah. Kene tak silihe. Pethel siji arep disile. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disili pethele kok ora entuk. Nggih, siap ya. Pethel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah. Kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuhe kegila-gila. Nek ngono pedhal iki ampuh tenan. Tak pujane, dipuja napa? Wis kowe meneng wae. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arepa bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh.
Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, njrone wonten tipe, tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dhek ra dijenggot. Ya mengko tak thukulke sedhela wae gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ayo? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Anu iya, anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampean gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampean. Kaget tak undang, Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus. Iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk iki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti tata pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk, mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Iki nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Lho, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mung ngletak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara karo Garing karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing ora usah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya. Manut aku, wah jan setan tenan. Yo diternono suwe tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya.
ajar ora. Wis tak pujane Kakang yo. Wah, padha nek iki. Wah, iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu, nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Gareng karo Bagong gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wong nuwun. Ya apik-apik wae, Reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya Reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono. Gara-gara iya wisang Ndara Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya, iya, iya ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat, Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel ora asah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus pelep. Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono, Petruk mlayu sing adoh. Petruk kedadian saka petang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnena panalinganira majaring ratri linenggak jangganira kapisananing Prang Bratayuda aning Prang Bratayuda cakine wis mendem ya ngene iki. Ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petruk, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptaning Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Werkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petruk. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale
ora lek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadakku ki kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora pateni, Petruk. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonceng. Kumaluduk kontor katuk nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kowe ra miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para santa kula. Petruk edan ngajar Durna. Wen sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petruk edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Nek Petruk malah ngajar karo aku Petruk ki iblis lanat. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku ki piye Werkudara kok akeh. Teng klepir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggoda semaput. Werkudara. Lah. Gandane. Semaput. Mana aku dibatang-batang sih. Wes aku drake kene Werkudara kemuli. Yo. Petruk, Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus Syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan oleh negara Ngastina. nderek kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Najan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun mawon, mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Tanten ikit mau Kang Gareng. Kowe ngapa terus suaramu kok beda karo adat saben iki ngapa? Masuk angin po? Ya ora. Slamet to Kang Bagong. Lho. Iki ki adimu kok Kang Bagong. Oh iya. Slamet to Gong. Pangestumu apik, Tru. Kowe Kang Slupan demit ngendi? Kok dadi omonganmu beda karo adat saben. Piye Kang? Iki sowan ana ing Laladan. Kalimantan Barat. Iki ngapa ta cah iki kok kaya edan ta cah iki? Iki nang Ploso Ndadapayu Semanu adicara Merti Dusun. Kuwi apa kuwi? Iya engko nembang kuwi apa kuwi rasa. Kowe kena ngapae, Truk? Muga aku semelang kowe iki nguyuhi
Buk apa nguyu wit gedhe? Engko Kang Supan. Presake saya. Kok nek rada masuk angin kok kaya suaramu ki klokor-klokor. Ora Kang Bagong. Kang meneh. Aku ki adhimu. Oh iya nding lali silsilahe lali aku. Mbarepe iki aku, nomor 2 kowe, anake Semar, nomor 3 ki Bagong. Ki ragil dhewe, kowe nek nyeluk Bagong ki Dik. Oh, Dik. Iya, Dik. Heeh, ora Kang, ndakku ora walik. Awak dhewe minangka dadi sing diaturi utawa sing ditimbali sowan mrene ming melu ndedonga. Bismillah. Kocike. Banjur arep bismillah lah. Ndedonga ngersane Gusti, mugi-mugi dusun Ploso dadah bayu kene tansah pinaringana ing Katentreman. tansah winantuing Guyub rukun bandul rompul. ulubes kuntul baris. Nggone padha mbangun dusune Dewi-dewi. Ya dusun Ploso Dadap Ayu. Kecamatan Umbulharjo. Kecamatan Semanu. Oh iya Senamu. Senamu ora. Semanu Kang Garing aja nesu-nesu Kang. Ora kowe iki jane kena apa bar padu karo bojone? Ora Lah ngapa? Awake ra penak. penak. Lah ngapa gregesi? Ora Lah kok suaramu gedhe banget ngono ki apa? Ku nek nembang ya rekoso to engko. ora aku arep nembang Kang. Aku sengit ro gamelan. Lho. Biasane kowe iki tresna karo gamelan seneng royan-uyan. Mbuh bengi iki aku kok kaya ora cocok karo gamelan. Mula engko sing nembang Kang Garing karo Kang Bagong. Kang meneh. Ono Dik Bagong. Heeh. Jan selip iki. Wah, aku kok malah wedi ya. Suarane kok gedhe banget nek kenggonan gendruwo reng. Ya ora kaya Petro kaya. Ya, Truk ya. Ora Ora to. Andane ngayal ya ora. Muga-muga sing ditantur iso Tukul Arwana. tukul tok kok tukul arwana ora. Ngrembaka Woh-wohane ngrembuyung gegodhongane saengga iso panen luwih saka tinimbang taun sing ngarep ketungkur. kepungkur. Ya, Iya Kang Garing. iki ayo nglaturke panglipur karo para lenggah. Ya ayo Kang Garing arep nglipur apa? Arep buka apa Kang Garing? Atur panglipur tembangan sing kepenak, guyon maton sembrono parikena sembur-sembur adas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Iya. Sing nembang kowe karo Mas Bagong, Mas meneh, Dik Bagong. Dik Bagong. Ah, kowe ora nembang apa ya, Truk? Aku lagi ra seneng krungu swara gamelan Dik Bagong. Wah, ngapa sebabe kowe ora pecinta kesenian to? Aku lagi ra cinta. Lagi wegah. Ya. Nek ngono aku tak nembang sik ya, Truk. Monggo, monggo. Monggo Kang Garing. Milih Waranggana. Ah iya, wong tuwa iki nek Waranggana nek ora milih ndak ora jos. Iya, Waranggana. Kok wis dikemul iki arep dikirim apa ya Kang Garing? Arep dikirim nendi ora? Kaya bingkisan. Pen Waranggana do kemulan kabeh. Karang ki adem ya minta ampun kaya Truk, raiku ya wis kandel-kandel. Sing maune pilekku wis mari iki dadi tukul meneh umbele. Seratke, Truk. Tak tunyo kepalamu. Ndasmu biasane ndasmu kok kepala. Nek kepala ki sama kepala. Iya Kang Garing. Nembang apa kang aku tak ngrungokke. Sing tembang-tembang modern kae wae. Ingin ku teriak. Wis ta Truk kowe iki ngapa ta rasa nembang? Anteng kok tak tembangke. Yo minta maaf Kang Garing. Nyuwun pambiyantune Ibu Wahyu ya, Gong. Apik rasa jak omong Petruk ndak mulai mumet. Bu Wahyu arep nyekar apa? Iki mau ana sing nyuwun sing kon jero nalika ning transit mau. Nalika nendi Kang Garing? Transit Oh, nyuwun Sinom Parijata. wala diaturake apik tenan Sinom Parijata kuwi Kang Garing. Slendro apa lepok?
Pelok kok lepok. Pelok. Nah. Eno neno neno neno. Wah, penak tenan lho. Wah. Gironge sing lanang Seniman semene seniman sing wadon Seniwati kok aku kok kaya curiga kowe kaya wong lara ta terus ora Kagaring ya mung mbok menawa suaraku lagi owah sak utekku ya iso sing wadon Seniwati kayane mlumpuk kok mumpluk ora wis aku taruh Bagong weh ora dong ora mangga diaturake monggo Bu Wahyu dipun aturaken inggih menika Sintom Barisana sintom ora sinom ya sintom bataku dengkulmu mlocot kuwi dus-dusan isine sego wah kene pinter wedang kok ireng dicampuri kopi kayak kopi kopi aku nganggo kaos jineman maksudku iya Kang Garing penak tenan sing jeneng iki mau apa Sinom Parijata kok kaya ora apal to kowe wong kedunungan ina lali salah apes lan rambayar mati ya kowe arep nembang apa Truk aku ora nembang tungdeng ya ora usah nembang ora apa-apa engko tak suli ya ya Kang Garing aku tak ngrasake hembusan angin mamiri saya esuk ora saya ilang ning saya banter saya krasa nyang kulit ya ora apa-apa ora santai wae ora ya iki kali dilongkas rampung sak jam meneh rampung ngono ya Kang iya wis ceket-ceket kowe wae sing nembang ki mau slendro tak ganti pelok ya Truk ya ganti sik kono lho tegese iki arep tak ganti pelok larase ya manut sing arep tok dawuh nyekar sapa Kang Garing bar Mbak Wahyu nglumpati siji antekno nglumpati Prastiwi ya iso tiba saka panggung maksude iki sindene nglumpati siji Mbak Ayu Purmalestari oh iya nembang apa Kang Garing sing gumyak-gumyak wae ya Truk iya sing gumyak penabe kon nutuki tempolong engko rak gumyak tak nyuwun pambiyantuning Mbak Wahyu supaya bawa terus engko ditibake gugur gunung lah seneng tenan aku Kang Garing ning diresiki sik ndak mampu kok diresiki sik ndak mampu apa lah jare dubur tak tonyo muter gugur gunung oh gugur gunung ndak slentang-slenting keringete sing masalah. Ayo Mbak bawa pilok barang kuwi ya paling ora ya apa dilanggamke sik Truk manut dilanggarke sik dilanggamke sik ya ora apa-apa langgame apa wis suwe nggonku ngentan wae wis suwe kowe tak lanone kowe tan citra lah kuwi apik banget lanone kowe tan citra wah wis mumet dasku wis mumet kok aku wis buyer ket mau aku gagas Petro ki mripate nek omong kaya ora ngematke kowe kaya ning dunia lain nek Petro ki wis ben apa-apa engko diaturke bapak kok beda karo adat sing wis ora seliramu kiraku kowe tan citra nano monggo kowe nek gelem nembang suarane apik kowe lombangane aku mbok coba Truk dikuatke kowe iki suarane gemlong-gerung iki kena penyakit apa suara dhuwur dikuatke
Ayo dicoba. Kiranya Kiraku aja basa Indonesia. Kiraku kowe tan cidra. Kok kiranya? Kiranya kuwi lagune Dewa 19. kiraku kowe jan cidra. Kok iso kaya ngono ya, Gong? Mbok aku wis habis pikir aku. Matke Petro ki kaya piye ngono lho. Amung tak ansah tak enteni. Wis rasa nembang. Huk meneng. Anteng. Sikut merotol. Padake ora. Ngapa ora katut angin. Lah anteni didadeki langgam ya Kang Garing. Iki ya ana nawala sing tak tampa. Nawala saka sapa Kang Garing? Saka penggemar Sugeng Enjing Pak Petruk, Pak Gareng. Kula nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar. Weh, piye Mbak Tak? Wah cocok aku nek yaine iki Tatin kon goleki tengu. Antil muncul Tatin kon gawa nganu kae, peniti, heeh. Kon nyudiki alon-alon ngono kae, heeh. Antil muncul ora. Langgam rengu. Ula krunguku kon goleki tengu. Langgam rengu ora glu teko meneh. Wah, begitu Petruk rada edan ya kok sing padha. Assalamualaikum. Kula rombongan Sapam Undip Tembalang tetep monitor request lagu Caping Gunung Gonggomina. Matur nuwun. Undip ngendi, Truk? apa Undip ngendi? Universitas Diponegoro. Pinter tenan. Kene isih waras kowe. Ya isih waras padake edan. Ya mung rada. Wah. UGM Universitas Gadjah Mada. UAD Universitas Ahmad Dahlan. NTT Nusa Tenggara Barat. ngawur saya ngawur. STNK Setengah tuwa ning kepenak. Caijan. Ayo dilanggamke rengu Mbak Tatin monggo. Men ora adem. Niki jan luar biasa. Camcaune yo. Apa? Kuwi lho. Kahanane kuwi lho. Ayo lek ngarani apa? Camcau. Cuaca. Kok nyuara? Sajake katon rengu wonten apa niku bilih sampun dangu Ndang endut. Aku tak omongan karo kowe bae. Kang Garing kowe iki tegese menganak tirikan aku. Aku ora tok jak omong. Aku ngisru kok. Iki ben nembang sik, kowe meneng sik. Yo ceklik Ame meneng kok gak tak diceklik. ben mati suarane. Ayo karang yo suasanane mbok iki kena perbawa. Biasane ngene iki nek miturut ramalan cuaca, kuwi ana angin saka benua ngendi sing nganti tekan ana ing Indonesia. Upama angin benua anu Asia utawa Amerika utawa Australia sing menyerang benua-benua kuwi terus iso tekan Indonesia, biasane sok imbase sok kaya ngono kuwi. Mula iya. Apik temenanan Kakang Garing. Iya. Karena nembang apa, Truk? Mbok aku tulung tembangno sing kae lho Kang, apa jenenge ayo kanca padha ngayahi karyaning praja kene digorene. Digorene piye ora? Gugur. Ah, kuwi belok barang. Lah kuwi kudune iso nambahi semangat nggone padha guyub rukun bandha rompol. Kowe arep nembang ora, Gong? Ora wis mumet sik ndasku wis. Loro Petruk kaya ngono kuwi rasane wis kaya arep kopo ngampleng-ngampleng rasane. Wis ben kowe nek waras mbok menawa lagi kenapa. Tak tembangke ning terus mari ya, Truk. Iya, Kang, mesti mari aku wis kerokan bareng. Ah iya. Lara apa? Ora. Ah kok kerokan? Ya sembangane nganggur.
Wong kerokan kok mbangane nganggur. Dibukani terus dikurke ya, Tru. Disekurke. Dikurke kok disekurke ora. Apa keciliken? Ora dikurke iki kanca-kanca wis njen bareng le nembang. Oh, larak. Ngono. Ha iya. Rungokno nek kowe butuh tak tembangke cah bagus aja kuwatir. Ning terus suaramu bali kaya wingi uni ya. Iya engko tak bali nang omah. Iki suarane sapa nolo garing? Petruk. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Undur bubar medeni kowe tongku delongkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa rasa digagas menawa iki angin saka segara. Mau iki cedhak segara. Ya ora ada ya. Pajake nang Blekonang wae. Cedhak segara iki ada. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestu Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora, Bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso nganu ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta sowan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Permarare mangus ambrangang. Kadi karnaning kasose yen aneng marga malalat tumiring Sang Kanda wastran maca marmat maca nek ngoten awi kula dherekaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo ning keri Kakang Semar nggih Ndara. Nang yo mangu kung Thank you.
kancing langit kelap-kelap katon lurkin canging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur mangsuli kondo ngajeng Kilura Petruk kandung bolo ingkang mlajar saking Karang Tumaritis nalika semanten saka jerih kelawan Raden Werkudara nganti kadarang-darang lampahing Kilura Petruk kandung bolong nalika semanten saka adoh inggih rumampang nganti ora weruh keblat Kilura Petruk kandung bolong Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri walah jane ya mengarderekne tanggaku meneh sapa nek nganti engko konangan sapa sing arep-arepake patine Petruk malah kecilaka bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku rekane arep nyileke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo nganti tekan jabane ngrangkah waduh monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi malah keblasuk-blasuk malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku ki tekan ngendi desa ngendi dusun ngendi kelurahan ngendi kecamatan ngendi kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan lah malah cilaka kemangka ndara wis anggeni gawe Petruk pirang-pirang ngono nganti mulih nang omahku Kurantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu langsung dirangkul aneh waduh wah kok pikir aku dadi sing ora-ora ya ning ora ah bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya ning nek padha rupane piye monggo sing teko Petruk blek kaya aku ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh Bu wah cilaka iki kok men kowe dhewe wis dinggo sesuk sore meneh kok ndak malah gerok ora wah cilaka iki wis pasrah karo pepesening kodrat wae Waduh pukulan Waduh pukulan Waduh pukulan Waduh pukulan Ngenteraken sembah bekti kula kunjuk pukulan Petruk wong geculku marujul selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku iki cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun Bu Kulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh. Ora nyono babar pisan buluripku ki ya mulya. Ing atase nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong
klebu kadang kita Nalagareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, Pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman Pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya. Senengane ora lho kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemundhen kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petruk. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ning negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten negara Ngastina. Slametna asmaning pepundhenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk mara gage tampanana. Bang Wangaruna kadinetraning angga rapo kanikara sageter kinidunganing kung lir wuwu sing pine panca pepetoking ayam wono Petruk kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan. Aja lali sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepundhen kita Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh ulun. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara wanter dawing Wang Pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaing kanugrahan ya bakal tak antepi mara seksenana dina samengko aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti
bakal prapteng negara Ngastina. Sapa ingkang bakal gendak sikara karo Petruk? Aku ingkang ora nrimakake legane atiku. Kandya Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambah unggih Srokatite jagat Dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Paman Arya wonten dawuh Bawadana wonten dawuh Ger mengarep mudhar iku dados kanggo sandhangan sing genep nganggo iket nganggo surjan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa Petruk leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa nyawa ora le njaluk nyawa ora le tuku mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel janggamu sing landhep lho ladinge mun nganti mengek ora putut-putut malah lara aku bakal nugel gulumu Panakawan Petruk paman wonten dawuh mangcawiske bedhama sing landhep nggih ngestaken dawuh nggih dina samengko bakal kelakon penjanggaku nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan dipun simpen rumiyin raos panjenengan Petruk dipun pejahi rumiyin Rudara nggih pun kakang melu seneng dene jadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana sarana patine Petruk muga-muga tambah muwih ngelmune Dimas Jodipati wah Duryudana aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yo Yayi Lire iki seksekke Petruk kudu tekaning pati kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirgin cangking saking risang mawe gandrung sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negari Ngastina mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datulaya nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak mlajar pati sengkulir majar sedaya sawi lumajar jerih pengawihipun Sang Bambang Surasekti
iki sinten iki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mariyen Nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka petelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Wulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya, Petruk Nun. Kowe tak wenangake. Eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. lah terus sampeyan Aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok. Dene wani ngancam batine Petruk kan bolong. nggih ngantos-antos nggih Raden. Apa ya yawike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonane Cecarawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, mun nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyabala Ngastina malah cilaka. Nyolong dhuwit. Dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Ben dinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nek ra ngombe pil kita ora bakal kelakon penjangkung Ngastina ki ana Dewi Banowati ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Gaweke wedang tak nehi potas. Ane engko mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedoke sepira? Anggere disikep rak meneng. Banowati sikep saka mburi ya. Sapa ngerti tumbuk bejane iso nglakon. Tobat. Iki ngapa Petruk kok capeng nang arep aku batu-batuan nganggo blangkon, nganggo klambi. Sorjan lurek. Anggepe kaya bagus-bagus piye Petruk kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai. Ora iso tak bayang. Aku ki seneng bayangke tok kok. Bayangke seneng ora jamak-jamak. Batu-batuan ngapa Petruk? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian panjenengan. Tobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki yo kula. Basa kramane utawa ukara liyane seneng tresna. Nek kowe basa kramane panjenengan. Nek ukarane diteruske kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki?
Jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kuwi biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kuwi ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Mbah Tobat, Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tatanan kowe. Manus-manus jajaran. Karep ngoyak aku nang-nang iki karepmu piye? Mangke riyen sampeyan iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka menungsa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal kurang ngopo-ngopo kok diunek-unekke. Pak Tobat. Menungsa ora tatanan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis derajate Panakawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas Panakawanmu ki lho. Panakawanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petro kula maju kene Panakawan. Petro aku butuh rembugan karo kowe. Diapure kaya ngene kok ngoyak-oyak aku kowe. Kowe kok ngoyak-oyak aku kowe. Aduh yana tak nembango. Petro dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Panakawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka, kowe iblis lanat kowe Petro. Petro kowe ngaku wae lho. Nek kowe ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petro ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawu gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko ora keparingipun patuko paring dawuh kaya mengono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Kula Prabu ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petro. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih, nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Kondur.
Mangke menawi kadrangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petro kurang ajar, mangke kula ngembadhe ngukum Petro. Matur nuwun Kakang Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyenyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake. Ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Baca! Wah! Wedan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Tro. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petro Wonten dawuh. Iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Inggih. Ngestakaken dawuh. Wis lajeng menika kaduk. Kula kok duwe anak Petro loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Oh. Ya, rak tenan ta. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah koplo Bil. pil dengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa mengademe kok lali basa? Semar dalem.
Wayah dengkulmu mlotot kok. Kon lerene kok ngeyel. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampone. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Kula edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Apa ki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Nek nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk Cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggih. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mandhuka larang ngono. Wis gak dijupuk ora dienggo lucu wis gak dijupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mandhuka larang. Wong ming petel kok gayane kaya iso. Petel niku arep kaya ngono urip e. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu seragam. Heeh. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesune ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi
Nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Kowe lah dalah, kowe bali tak rampungane Werkudara. Apa? Petruk ndi? Iki apa? Karepmu Tak gawa ning Astina. arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggonku entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Kowe lha nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane Nanta Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu, Ngelmune apa aku tak krungu? sastra, minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamu. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu ngerebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Ning nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nen di Janaka. Mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu, sastra mulya, memayu ayu ning
Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Ngeyel. Bukan wape ya. Sastra dasmu. Seneng tenan. Jano Wonten dawuh. dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cethuk sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangu. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 040 Jung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu tenan isin tenan. Wis Petruk nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhen para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Oh, ki sapu kon ngresiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra Mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat. Dimas Werkudara, Bapa Durna arep mejang ngelmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung. Sampun paripurna Den. Sami sesanti Suradira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping Kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Aja nganggo kuwi, isin ae.
Sampeyan iku sing kleru kok wiseni pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira janing kangrat suh brasta tekaping kulah darmastuti rayung samya makarya rayung sang pinanggih derek muji syukur ndara kula entuk wahyu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lahir lan batin ndara